ala alihi wa ila hadrati Ruhisa Al-Fakir Muhammad Jazuli bin Ashmuni wa ila ruhi Abahulil Al-Bab Syekhun wa ila hadrati dini wadinikum wadini ahlikum syawri lailahumul Fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza kana Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza kana lan ing dalem nalikane ana apa sing ana at-tarbiyatu pendidikan piwulangan al-fadilatu kang utama binadril islami ing dalem pandangane Islam binadril islami ing dalem pandangane Islam iku tak tamidu tetanggenan apa at-tarbiyah iku tak tamidu tetanggenan apa at-tarbiyah fid darajati ing dalem derajat ing dalem tingkat al-ula kang pertama. Islam itu sangat menjunjung pendidikan. Bahkan pendidikan itu derajat atau tingkat di atas segalanya. Urusan pendidikan sangat penting bagi Islam. Ojo nganti wong-wong Islam, wong-wong Islam kok nganti ora sekolah, ora ngaji. Pendidikan ora kudu sekolah formal. Ya orang ngaji, orang mondok, kebangetan. Ya minimal sekolah, minimal ya ngaji. Syukur lagi, iso sekolah, iso ngaji, iso mondok. Kalau dengan bisa sempurna, ya sekolah, ya ngaji, ya mondok. Ala kuwatil mulahadoti, ala kuwatil mulahadoti ing dalem kuwatil ningali. Wal muraqabati lan ngawasi. Wal muraqabati lan ngawasi. Ya wasi tenan. Anake jeneng aja nganti pakne iso ngaji, tapi anake ora iso ngaji. Anake ora siirane apa kae? Susah kiai duwe ora iso ngaji anak wong liya jalur dituli anak dhewe susah kiai duwe anak ora iso ngaji anak wong liya jalur dituturi anak dhewe tembung ana
bar mari pinuturi anake wong liya, anake dhewe motor-motoran, anake dhewe jalan-jalan. Aku nyantos nggih, besok lanjutkan ahli ngaji ya anak kudu diulang ngaji. Fajadirun monggo iku patut. Fajadirun monggo iku patut bil abai kelawan pira-pira bapak. Wal ummahati lan pira-pira ibu. Wal muallimina lan pira-pira wong kang mulang. Ora kangune bapak yo cacak lanang iki calon bapak. Wal ummahati lan ibu, mbak-mbak. Wal muallimina lan wong kang mulang berarti para guru. Kudu gatekke tenan. Wa kullu man lan saben-saben wong. Yuhimu kang nejo. Yuhimu kang nejo ing man. Apa amrut tarbiyati perkorone pendidikan. Apa amrut tarbiyati perkorone pendidikan. Wal akhlaki lan akhlak. Wong tuwa ya guru, ya wong sing ngurusi pendidikan dalam hal ini ya iso Kementerian Agama, iso napa Kementerian Pendidikan. Pendidikan kudu dikemas tenan. Makanya kadang nanti orang pendidikan gratis, malah saiki juga ya apa jenengan MBG. Ben sehat orang dopi larang. Pemerintah nganggape nggih nek makanan bergizi. Nah, nek makan bergizi ya kudune terang dinas. Aja koyo macan meleh kae. Terang dinas mesti kaya MBG. Pirang dino MBG ini? Oh iya, satu remang MBG ya dadi emas. Cah pondok, kabeh pondok iki bismillah kabeh sumingke. Ora ono wong ning omah iki wong banyu mentah jarine masuk angin. Jarine wetenge mulas. Ning kene wong banyu mentah ndak ono ceritane. Mboten. Kalau biyen iki ngokop banyu pola ya seger, kaya ngakop Coca-Cola. Ora Coca-Cola, Coca-Cola. Ya, mulai bismillah mantap. Bismillahirrahmanirrahim wa ayyal hadu utawi yen to ningali sapa abah. Iki dhuwur ya mau abah ya bapak. Bil auladi ing dalem pira-pira anak. Kudu didadekke karo Bang. Bahwa hiro ing pira-pira keadaan atau perubahan. Dawahiro ing pira-pira fenomena nak kuliah. Fenomena. Ya, Kang Usman kenal bahasa fenomena ya. Fenomena itu keadaan. Kudu digatekke perubahan yang ada di anak. Nah, biasanya saiki ceria. Kok saiki mau diri di kamar ono apa? Biasane alus saiki kok sengal ono apa kudu digoleki. Arba'atan kang papat likonia krono anane dawahir iku min akbahil akmali setengah saking luwih olo-olone perbuatan. Iku min akbahil akmali setengah saking luwih olo-olone perbuatan. Wa ardalis sifati lan luwih asor-asore sifat. Itu didatekke ana perubahan-perubahan sing ora apik ning gone anak. Al awalu utawi kang pertama iku kulukul kadibi budi pekerti goro. Datekke wong tua kudu nglegewo, guru kudu nglegewo. Nah ana bocah sing ngapusi. Contohnya guru ki ngerti, muridé ngapusi guru ngerti. Mulai ditimbali guru, ditimbali ustaz. Maka jenengan bar jawab boten niku dari perubahan wajah tingkah laku wong jujur dengan orang yang bodoh itu sudah bisa dilihat. Nah, ora percaya sesuk jenengan nak dadi wong tuwa, jadi guru itu orang yang jujur dan orang yang ngapusi dari pandangan mata sudah kelihatan.
dari wajah juga sudah kelihatan. Jadi besok dengan rasanya dewe. Jadi wong tua ki anakku ngapusi apa ora, iso didelok. Besok dengan ada di guru sama rasake, iki muridku ngapusi apa ora. Wa utawi kulukul kadib. Wa utawi kulukul kadib itu iku kulukun budi pekerti. Iku kulukun budi pekerti dami mun kang den cacat. Dami mun kang den cacat, dicacat jenenge gorong ngapusi. Kawajibun mongko wajib alal abai ing atase para bapak wal murabbina lan wong kang mulang ayura ibu utawi yen to minjen sapa aba minjen yo ngawasi tenanan au ladahum ing piro-piro anake abad Allah dawu ing piro-piro anake abad hatta layakohu sehingga ora tumiba sapa aula. Nah, diawasi tenan iki anak insyaallah tidak bakal terjatuh fi dzalikal khuluqi ing dalem mengkono lah budi pekerti. Bidzalikal khuluqi ing dalem mengkono lah budi pekerti asyani ikang banget alane. Nah, anak iki diawasi tenan iki anak arep nglakoni maksiat, nglakoni dosa, nglakoni akhlak sing apik, anak wedi minimal. Lah jenengan duwe anak balik barisak kok nengke. Ya anak mikir, wah aku balik barisak ora apa-apa. Besok suwe-suwe balik jam 10. Balik jam 10 dengan nengke, kira-kira besok balik jam pinten? Rolas. Balik jam rolas kok nengke, suwe-suwe besok balik subuh. Artinya duwe anak sing tertib, ya dilokke. Ya kula ki nonton video kaya apa Mbak Konita. Kita mau nganggone mobil, mungkin luwih aman. Kula tangleti tiap sore pulang jam berapa? Nonton. Nggih. Misalkan harus jam keluar, misalkan jam 5:30, Umi ngentosi riyen sholat riyen, foto dulu difotoke, Umi video call. Bener apa ora panggo nane. Yang jadinya harus video kaya apa enggak pernah yang namanya metu bumi mboten nate. Ya wis maksimal itu jam 8 karena mungkin dari sana habis maghrib jalannya macet. Karena apa? Merasa dikontrol oleh orang tua. Anak mergane apa ngerti? Kalau kontrol jika orang yang misalkan jam segini belum pulang, kalau time letih pulang jam berapa kak? Ya makanya misalkan tanya, mungkin keluar misalkan jam 5:30. Kalau memungkinkan untuk bisa sholat di rumah, ya sholat di rumah. Karena perjalanan yang macet itu biasanya malah gayam sampai Pedulungan. Kalau buatan cukup cuma ditulis foto kan. Kalau tidak gitu video, ya. Kalau tidak gitu, kalau video call, ya akhirnya anak tertata. Orang wani nanti mentu bengi. Namun jangan kudu diawasi tenang, terutama nak sahwe itu. Kalau sekali memang maghrib balik maghrib buat toke, balik isya buat toke, subuh balik subuh, balik subuh buat toke, subuh paling nginep apa boten kira-kira bahaya. Nanti cawe kok nginep ning omahe kancane ning gone wong liya, wong tuwa meneng wae. Yo nak nginep ning gone wong liya. Ya toh, nak diapusi, dia nginep ning gone ngendi? Ya. Nah, kan bahaya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yakfi lan cukup al-kadhiba ing gorong apane tasnian alane. Gorong takokno sapa wae iki Allah. Wa takbihan lan tegese alane. An ada ing yento milang an ada ing yento milang lu ing kadhib
apa al-islamu Islam min khisalin nifaqi saking pira-pira tingkah sifat nifaq munafik min khisalin nifaqi setengah saking tingkah munafik. Mergo goro itu salah satu ciri wong munafik. Fa'an Abdillah bin Amrin nulis saking Abdillah bin Amr kala ngucap sapa Abdillah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Adapun utawi papat utawi wong papat man utawi perkara papat man utawi sapa wonge kuna kang ana sapa man kuna kang ana apa abda kuna kang ana apa abda bihi ing dalem man kana mongko ana iku munafikon munafik. Ana wong kok duwe 4 sifat ini berarti dia termasuk orang yang munafik. Munafik itu cara bahasanya begini nopo? Ya kaya bermuka dua, berwajah dua, kholison kang murni. Waman utawi sapa wonge iku kanat ana iku fihi ing dalem man iku fihi ing dalem man apa khoslatun tingkah minha sangking arba'ah kanas mongko ono fihi ing dalem man apa khoslatun tingkah minan nifaqi saking munafik utawa nifaq hatta yada'a sehingga ninggalake sapa man hatta yada'a sehingga ninggalake sapa man ha ing khoslah. Wong nek wis kasih munafik ora bakal dadi wong apik sadurunge iso ninggalke watak-watak munafik. Siji ida hadasa ing dalem nalikane ngomong sapa man. Jenenge wong munafik yen ngomong kadhe mongko goro sapa man. Nak ngomong biasane napa wong munafik goro ngapung sinau wa ida ahada lan ing dalem nalikane janji sapa man. Nalikane janji sapa man rodero mongko cidro yo khianat mulayani rodero mongko cidro sapa man tukang ngapusinan tukang mulayani janji wa idza wa'ada ing dalem nalikane janji sapa man akhlafa mongko mulayani sapa man wa idza khosoma lan ing dalem nalikane padu sapa man wa idza khosoma lan ing dalem nalikane padu sapa man fajaro mongko lacut sapa man omongane kasar omongane ora apik wallahu a'lam bishawab.